Namastu jagat dewa batara ya jagat pangestungkara om awigenamastu saestu manembah tumungkul semindilan semeleh mering pangwasaning Gusti Kang Maha Agung Swarabdata Pitana anenggih pundhita pargyan wonten ing sonten menika ingkang kawastanan Eka Adi Dasapurwa. Eka wis kabeh padha ngarani sawijutai manunggal nggih menika manunggaling cipta rasa budi lan karsa nyawijining kayun lan kekarpan ing antawisipun keluarga agung. Bapak madai dalah ibu mujayana saking telatas bani dalah Bapa Samidi almarhum dalah ibu misiem. Kekalipun sampun siaga ing diri sawe goeng gati saperlu anetepi darmane ngasepah badhe amewaha putra Amarti Siwi ing antawisipun Nimas Ayu Jumiati dalah Raka Mas Bagus Muhammad Amiril. Adi Ilinuwe muga-muga Gusti Kang Maha Welas wonten ing sonten menika paringa samukawis kang sarwa linuwe. Dumateng sinten kemawon ingkang hanyeng puyung hajatanipun ibu misiem dalah keluarga. Wabil khusus dumateng pinanganten kekalingan badhe lumebeng wonten ing madyaning pawiwahan. Dasa 10 purwa wiwitan. Kula ingkang pinecaya dados pambiwara kandha panata adicara. Keparenga kula badhe miwiti reroncaning adicara dhaping pinanganten kekalih. Muga-muga tunggal guru aja ngganggu tunggal bapa aja nggodha. Jumbo kang sarwa ginayu sembada kang sarwa jinangka basuki kang KSD. Muga-muga sakabehane lumaksana kanthi gangsar lancar nirbaya nirrukita. Kasiliring samirana amri Alilah sedonga pangestu badhe ambedhol pinanganten kekalih arsa ngleksanaken dhaup wonten ing sonten menika. Kaliah-kaliah saking ketebian ketingal lumaksanane pengiring pinanganten kakung sampun medal saking tipas wangi. Alondanya lumaksana semanten ugi pinanganten putri sampun medal saking tipas wangi sineng puyung warga agung warga Wandawa saking Nimas Ayu Jumiati. Alon Danyolu Maksono kekarone sampun siaga ing diri sawe goeng gati badhe ngleksanaken dhaup wondene dhaupe pinanganten wonten ing sonten menika dipun tengeri sarana ungele gending kebu kiro. Nomor kalih mas operator. Mas operator nomor 2 mas. Wau yes. Sampun tumugi dumawang kodrat ilahi ngantawisipun Nimas Ayu Jumiati dalah Raka Mas Bagus Muhammad Amiril badhe nglestareake kulawarga lan kulawangsa ngleksanaken dhaup wonten ing sonten menika wondene dhaup ing pinanganten dipun awali sarana ijol kembar mayang nggih menika wewayanganipun janma manungsa sakembaran ingkang dipun beto dening Pager Bagus dalah Pagrayu.
Sasampunipun ijol kembar mayang mundur sawetawis ponang paraga ketinggal kemlawi astane Raka Mas Bagus dalah Nimas Ayu badhe balangan suruh utawi balangan kanta. Ponang suruh sambut dipun balangaken salajengipun Nimas Ayu lenggah jengkeng anyekseni Raka Mas Bagus Amiril angleksanaken adi cara wiji dadi kanthi perlambang. Angidak ponang hanti goengang samput dipun sediaken dening Rizky Production. Ponang hanti go pecah sanalika kapidak sukerto ngepai supunipun Raka Mas Bagus Muhammad Amiril. Nyumerepil lampaning kagados mekaten gegantalani Mas Ayu amiji supunipun Raka Mas Bagus Amiril paring pratondo. Salajengipun Nimas Ayu angleksanaken adi cara pomahan kanthi angubengi paku bumi kaping tiga. Dungonipun mekaten, duh Gusti, sampun panjenengan pisahaken kula kaliyan tiyang ingkang kula tresnani. Kalau kalamun dereng dumugi titiwan cikeplasing sukma saking raga kula ateges pejah gesang kula-kula nderek dateng Raka Mas Bagus Amiril. Ya ya Di, ayo tak bareng. Sasampunipun ngleksanaken adi cara pomahan kanthi pengajap lan penuwun, muga-muga dhuwur kukuse panjang pocapane punjung luhur kawibawane. Ingkang gantosi bapa sami almarhum namung anetepi darmaning ngasepah winastanan ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutpuri handayani. Alon denya lumaksana pinanganten kekalih giya tinuntun dening ingkang bapa tumuju dhateng palenggane ingkang sampun sumadya. Aturipun utawi dawuhipun ingkang bapa mekaten, ayo ger anak ucah Bagus, anak ucah Ayu, tak tuntun tak tuduh nomling dalan kamulyaning urip yo ger. Muga-muga mangya bagya mulya donya akhirat yo ger. Bayar padang rarawangan pamintaku Mas Amiril lan Mbak Jumyate hatut runtut tansah ora runtungan. Alon denya lumaksana pinanganten kekalih giya tinuntun muga-muga bisa langgeng oleh atuk bebrayan. Ayo ngger tak papanake ana panggonan kang sing cumawis. Muga-muga keluargamu ing tembe dados keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah ya ngger. Ora ana sawiji-wiji halangan apa-apa ya ngger. Sasampunipun dumugi palenggan ingkang sampun sumadya, bapa ingkang mewakili almarhum bapa Samiti badhe angle kawak kacang kawak beras kawak tan katalumpen ugi pinaringan duit kawak. Sedaya menika namung minangka pralambang mengku teges bilih rejeki menapa kemawon ingkang dipun tampi dening Raka Mas Bagus Amiril. Mugi enggal pinaringna dhateng garwa kinasih Nimas Ayu Jumyati. Kumrajak punang rejeki peparing saking Raka Mas Bagus. Sasampunipun damel dahar ngunjuk lan mundhut rasukan, menawi wonten turahipun mugi dipun petuk kanthi perlambang dipun taleni lan dipun aturaken dhateng tiang sepah kekalih. Mengku teges bilih sawijining pawestri kedah geminastiti lan ngati-ati. Bapak Ibu berdiri, monggo Bapak Ibu berdiri.
Semanten ugi nyuwun donga pangestu dhumateng tiyang sepah kekalih kanthi pengajap lan penuwun. Mugi-mugi rejeki peparing saking ngarsane Gusti Kang Akarya jagat dipun berkahi wujudipun kathah halal saha barokah. Sasampunipun ngleksanaken dicara kacar kucur tampa kaya pinanganten kekalih badhe ngleksanaken dicara dahar saklimah utawi dahar kembul atau makan sepiring berdua. Adicara menika mengku teges bilih kekalipun sampun nanggadhahi hak lan kewajiban ingkang sami. Nggih, Mas Amiril dulu yang menyuapi. Mbak Jumiati yang memegang piringnya. Nah, nggih. Rada miring Mas lungguhe, Mas. Lah dalah. Yo nek gak pas apa yo penak. Janggote dicekel, Mas. Janggote Mbak aduh. Mesra aja sak sendoke. Aja sak sendoke. Engko sak sendoke. Nggih, dibaleni maneh, Mas. Ambek muni hak-hak ngono, Mas. Nggih, janggote Mbak Jum elang. Biyuh lomboe diketutne. Sik to, Mas, wong barange urung mlebu kaya wis dijabut iku lho. Nggih, sak menika Mbak Jumiati yang menyuapi Mas Amiril. Mas Amiril yang memegang piringnya. Lah. Karo muni, Mbak. Ha, ngono, Mbak. Hei, aduh aja sak drijine lho, Mbak. Nggih, di mamah ping 32, Mbak. Mas, ping 32 kecapan ben lembut. Sedeng pengiringe engko mantuk kabeh. Nggih, sasampunipun ngleksanaken dicara dahar saklimah. Pinanganten kekalih badhe ngunjuk Tirta Purwitasari kanthi pengajap lan penuwun muga-muga weninga atimu, weninga rejekimu, keluargamu saha weninga ibadahmu. Diombekne nyonyae Mas, aja diombe dhewe. Lah bingung. Sik durung numplek Mbak Jum, aja dijabut, Mbak. Mas Amire lurung numplek, Mas. Mbak Jum nek dileboni dibuka sing ngombo ya, Mbak ya. Sasampunipun ngleksanaken dicara dahar saklimah. Kawula suwun dumateng Bapak utawi Ibu ingkang mewakili almarhum Bapak Samidi mandhap saking dampar kencana saperlu amethuk ponang besan ingkang sampun dangu ngrantos wonten ngajengipun regol pahargyan. Nggih. Para rawuh supados minggir wonten manten lawas. Nggih, dumateng Bapak dalah Ibu saking tlatah Sebani. Monggo mugi kersa jumeneng sawetawis. Kami mohon dengan hormat untuk berdiri karena sudah dipapak oleh besan berdua. Sasampunipun jawat asto tegesipun sesalaman kekalipun arso tumuju dateng palenggan ingkang sampun sumadyo. Ibu di depan, Bapak di belakangnya. Alon rumiyin. Nah, alon rumiyin Bapak Ibu. Nah, ditoto pun ngantos keliru. Bapak menyesuaikan ibu. Rasane beda. Monggo. Gegarane wong akrami tutup bondo tutur rupa hamung hati kawit pas
besan dari Sebani di sebelah kiri mempelai berdua, bapak dan ibu dari Plugon Susuan di sebelah kanan mempelai berdua. Dicoro salat jengipun. Sumangga kita saksani pinanganten kekalih badhe. Nyuwun donga pangestu pring bapa dalah ibu saking tlatah Plugon. Sandalipun dipun coplok, talumpaipun dipun coplok, semanten ugi pun nangkris dipun pundhut saking walikatipun. Alon danya lumaksana. Pinanganten kekalih arsa tumuju sumangga wonten pepadanipun bapa dalah ibu. Aturipun mekaten Nimas Ayu Jumiati. Ibu. Ibu misiem. Kula nyuwun donga pangestu dhateng panjenengan ibu. Mugi-mugi angsal kula cucudu anyaring raka Mas Bagus Muhammad Amirin. Boten wonten setunggal alangan punapa-punapa inggih ibu. Kula nyuwun donga pangestu. Semanten niku dumateng bapa, bapa samiti utawi ingkang mewakili. Kula nyuwun pangapunten menawi sakdangune menika kula tansah damel gloso runte penggalih panjenengan nggih bapa. Kula nyuwun donga pangestu. Kula matur sembah nuwun wontene sampun panjenengan didhik wiwit alit ngantos tumekaning ageng bapa. Bapa kula nggih nyuwun donga pangestu. Ya yang kira anakku cah bagus, anakku cah ayu. Tak pengesoni rino kelawanmu yang muka-muka posing dati penuhunmu dijabai yang ger. Ya yang kulup dongaku mbanyu mili yang ger Amiril. Tak titip no anakku marang kue ojo kok sio-sio yang ger. Wes orang duwe bopo yang ger. Ojo kok sio-sio ngulak no, tak titip no marang kue yongger. Salat jipun. Sasampunipun nyuwun donga pangestu mring bapa dalah ibu saking tlatah Plugon. Raka Mas Bagus Amiril angantini Mas Ayu Arsa kacak sungkem wonten pepadanipun bapa dalah ibu madhai. Baik karo Gusti yongger. Ya ya kulup. Dongaku mbanyu mili yongger. Muga-muga apa sing dadi penuhunmu dijabahi karo Gusti sing gawe urip. Tak dongakno rina kelawan wingi muga-muga keluargamu ing tembe dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan barohmah. Kalamu ninggal pinaringan turun neh lair lanang dadi bocah sing saleh pondene. Lair wadon dadi bocah sing salihah. Muga-muga anak-anakmu ing tembe dadi janma sing migunani tumrap penusa bangsa negara lan agama sarta bekti mring wong tuwa yongger.